Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sekali tunggal. Sawangane iki tenan. Gak guyon iki. Nggih, nerasaken ngaos Bukhari wingi nggih tentang mukjizatul Quran. Niki teng Fathul Bari kula juz 12 halaman awal. Wis durungokno mawon. Ora paham sithik wis ora durungokno. Bismillahirrahmanirrahim. Ma minal anbiya'i nabiyyun illa qatu hiya minal ayat ma mithluhu amana alaihil bashar. Wa inna ma kana alladhi utituhu wahyan awhahu wa ilayya fa arju an akuna aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah. Terus wingi sing dereng kula terangaken kalimat atau kata-kata fa arju an akuna aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah. Kula waca nggih teng Fathul Bari ya. Rattaba hadzal kalama ala ma taqaddama min mu'jizatil Qur'an al-mustamirrati likasrati faidatihi wa umumi naf'ihi listimalihi ala da'wati wal hujjati wal ikhbari bima sayakunu fa amma naquhu man hadara wa man ghaba wa man wujida wa man sayujad. Terus ngeten ya nerasakan ngaos wingi tentang mukjizatul Quran. Terus kenapa Nabi itu berharap umatnya banyak itu berdasar karena mukjizat yang dikasihkan itu Al-Qur'anul Karim. Andaikan mukjizatnya Nabi itu tongkatnya Nabi Musa, sampean kepen roh kudu mara Turki. Wis ra duwe dhuwit iso adol omah. Wis nak nang kono jenis sampean jenis suudon mesti takok iki asli ta ora. Nak jenis suudon napa? Nah sama jenis husnudon kepengin jajal. Bareng buat cekel kowe ora mandi. Ora mandi terus tenan ta ora tongkat iki. Ruwet napa? Ruwet. Sehingga mukjizatnya Nabi itu tidak boleh pakai tongkat kayak yang dialami Nabi Musa alaihi salam. Tapi mukjizatnya itu Quran. Quran itu solusi. Tak duduhno sekian contoh ya Quran itu solusi. Yang jelas Nabi ngendikan barokahnya mukjizat saya Quran. Nabi ngendikan fa'arju an akuna aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah. Ya kita semua ini kan tidak nabi. Ketoke ora wali. Kasusnya kan akeh. Utang ya akeh, kasus ya akeh, pokoke akeh kabeh. Ngono iku ya dikai harapan di Quran. Wa akharuna atarafu bi dzurubihim khalatu amalan sholihan wa akharuna wa sayyi'ah. Umume wong iku ya kadang apik, kadang elek. Apa apik istighfar nganti nangis. Engko ora wong ayu ya ngenes bojomu ora kaya iku. Ya wis iku wis mulane kathah tiyang haji niku nangis. Riyen kancane nganggep religius. Bareng ditakoki kenapa kok nangis? Wong sakmono ae ayu kabeh kecuali bojoku. Terus ya kathah sing ngenes ngoten nggih kathah. Nah, Quran itu juga memberi solusi pada orang yang masa lalunya itu salah. Wahsy itu pernah salah besar. Di antara salahnya membunuh Sayyidina Sinten Hamzah. Kesalahan apa saja pernah dia lakukan. Ketika dia sudah otaknya terset untuk masuk Islam, niku dekne mau kepengen takok. Orang yang pernah salah kayak saya itu apa boleh Islam? Lalu Islam itu sebagai solusi apa enggak? Terus wonten ayat, wis wae intine ayat itu ayatnya panjang terus wonten istisna illa man taba, kecuali yang tobat. Intine wasinu tobat dan dijamin masa lalunya yang salah itu dihapus, diampuni. Gini ku wonten fasilitas sang Islam kulil ladina kafaru iyantahu yufar lahum ma qad. Ini yang menjadikan Quran itu solutif. Sing tahu salah ya ono jalan keluar, sing soleh terus juga diapresiasi luar biasa. Sing umat-umatan kadang soleh kadang apik ya dijamin. Umat-umatan itu ya umat-umatan. Kadang umat Islam, kadang Islam sing kumat. Kita ini kan kemungkinannya loro. Nah, mboten umat Islam nggih Islam sing napa? Kumat. Nggih seringnya sing kedua niku sing sering kumat. Tapi ngoten niku nggih wonten jaminan saking Islam. Mboten niku kula crita. Dados gawe Fathul Bari rattaba hadzal kalam ala ma taqaddam. Jadi kasratu roja'i Rasulillah niku berdasar karena yang diwahyukan itu Quran.
Dan di antara kelebihannya Quran itu ilmiah. Misalnya jenengan suka falak. Disediain ayat-ayat falak. Wa qaddarahu manazila li ta'lamu adatas sinina wal hisab. Jenengan ahli perbintangan, misalnya tiang 8, tiang yang pakai garis lintang. Kalau pesawat mau turun itu garis lintang berapa? Dikasih fasilitas wa bin najmihum ya. Dan dengan perbintangan mereka tahu arah. Wa alamat wa bin najmihum ya jadi. Saman seneng mangan. Ya oleh ke Quran kulu wasrobu. Jadi Quran itu nggih bakas mangan bareng, wong nek mangan ya mati tenan. Wong pengajian nek ora kei mangan ya ora pati mlaku. Lan kula wau jarak teko langsung derek ngrungokno ngaji ben ra melok sesat nemen-nemen. Nek ana wong darusan nek ora ngrungokno ngamuk. Jebule bareng ana darusan jagongan dhewe. Jadi kula paling ndak nate seprapat jam untuk hidayat kok. Lumayan apa? Mboten niki kula cerita tenan, mangke tak dudono sekian takbir betapa pentingnya Quran. Misalnya jenengan nyuwun sewu dhe anak rapati soleh, ya dihibur mbek Quran. Nabi Nuh dhe anak ya rapati soleh kan aneh. Sampeyan di bojo sing rapati kebenaran, Nabi Lut itu di bojo rapati kebenaran. Jadi sehingga sampeyan utus GR koyo Nabi Lut. Bariku koyo Nabi Nuh. Lah timbang niru manajib, mendingan niru Nabi. Menitan apa? Jadi solusi, jadi tiang misalnya dicoba anak eling Nabi Nuh, dicoba bojo eling Nabi. Ada solusi. Jadi ora pati ngenes teman-teman. Dicoba budikan Nabi Ayub. Mbotenan ora cerita iku Israiliat ora wong ngukure nganti nganggo kreweng. Jare kiai-kiai dhisik ora ono salep to Gus nganti nganggo kreweng. Tapi apapun iku kowe dicoba sugih ana Nabi Sulaiman. Tapi maksimal 4 sakniki, mboten saged kok Nabi Sulaiman 1000. Ana sing takok, "Lha bilire piye Gus 1000?" Kok takok gede ora nglakoni kok takok. Jadi Islam itu solusi. Sampeyan suatu saat kalau sudah mengkaji Quran kados kula, iku mesti sering nangis. Karena enggak ada sesuatu yang enggak dijawab oleh Al-Qur'anul Karim. Coba sampean jenis orang apa coba? Enggak sampean yang hadir di sini jenis orang apa? Ngaku pinter, apa bodoh, apa wali, apa setengah bingung. Sampean ngomong ya, engko tak jawab. Bingung kan? Dikandani nek Quran ning donya kok stilu, bariku mati, bar wis bingung. Pemane sistem perbankan saiki nak mati lunas. Misalnya kowe ning donya isin, mertua ora percaya, ipe ora percaya, tangga ora percaya, ning donya mau stilu. Lumayan kan tiga hiburan. Tiga hiburan wis donya mau mataul huruf. Intine ku apa saja yang kita alami itu dijawab oleh Al-Qur'anul Karim. Ini cerita sing ringan-ringan. Lah ampun niku sing guyon, sakniki sing tenanan. Tenanan itu ngeten, misalnya dunia itu kan banyak tipu-tipu. Saman biasa to bodoni wong. Ya alhamdulillah diwales sering dibodoni. Kula nu sering diparani wong sugih, Gus kula bar kebodhon ngene-ngene. Tak takoki lagi ta bodoni. Nggih sering Gus. Sagep iku kafarah. Di Quran itu ada ayat fadallahuma bihurur, napa fadallahuma, maka iblis kenal tuh sama nabi iblis akrab ya. Fadallahuma bihurur. Ya niki perlu diralat MC ne wong darani wong itu hasanah ngenyek wong. Kula niku mun mulai iki kula ngomong wae tiap acara teng mriki kula ngaji Bukhari. Ngaji yo ngaji. Nek ngaji ki iso ngamuk, nek itu hasanah iku kudu santun, halus. Terus ngelem ketua panitia. Kula mboten purun. Kalau bangsa basa-basi ngoten mboten purun. Niki kanca berjuang mboten lem-leman gak penting. Niki mun latihan tasawuf, sementing ridho Allah mboten penting dilembang. Fadallahuma bihurur. Niku ceritane iku lucu. Nabi Adam mbek Hawa untung swarga kan mewah, semuanya ada. Semuanya ada di surga, ora utang. Mulane wong kepen bu swarga mgo bojo ayu ora njaluk blonjo, paham nggih? Kula de kanca niku bojone cerewet. Nek apa kepen bu swarga? Kula bayar bidadari kok seneng, Gus. Wis ayu ora njaluk dhuwit. Dadi dene sing bidadari sing kenang wis ayu ora nuntut. Nek bojomu wis ayu nuntut. Ah niku musibah niku mun musibah.
Mulane mlebu swarga wis ayu akeh mboten nuntut. Ora cemburu. Bojomu wis elek cemburunan. Ditoto teng salon wis ora kena. Wah, repot. Lho kula nu kanca Gus, niki kisah nyata teng Jawa Timur. Rabi nu wong ayu rapati santri. Kok lho kok ora rabi santri. Gus, nak akhlak kena ditoto nak iku angel. Jadi nek sebut aku rabi wong ayu kok akhlak ditoto. Ya ono macam ngoten dulu, tapi sampean aja anut tuh. Niki cerita mawon. Fadallahuma bi ghurur. Nabi Adam di surga itu mewah, semuanya ada. Lha niku iblis, niku ibu nangis Pak Najib. Nangis, ini cerita tenan. Nangis kelihatan empati. Ditakoki, "Ma yubdi kaya iblis?" Zaman niku iblis dereng ketara anak nakal. Dereng ketara anak nakal. Aku susah mikir kuwe. Kok saged? Kono ning swarga enake ngene, kuwabe ana. Sayangi sitok. Ora ana jaminan kowe iku abadi ning swarga. Akhirnya Nabi Adam kepikiran, enake ngene terus dicabut ku kaya apa? Akhirnya terus takok, "Lah resepe piye supaya awet?" Nah, akhirnya terus hal adulluka ala syajaratil khuldi wa mulkil layabla. Kowe tak dudono nek kepengin awet iku kudu mangan wit khuldi, wit sing dadi keabadian. Kayak apa kontroversinya Allah bela Nabi Adam? Lan disebut fadallahuma bi ghurur. Iblis ya, menunjukkan ke Adam dan Hawa dengan cara yang menipu, dengan cara yang licik. Ini ku pura-pura nangis, ben Nabi Adam percaya. Mana sampean dirayu wong nganti nangis-nangis, hati-hati, paham ya? Ya cerita ae, iki cerita ae. Ora nuduh tiyang mboten iki cerita ae. Ben sampean ngerti bahwa Quran itu memenuhi kriteria ilmiah. Tentang tipu-tipu ya ono ceritane tentang iblis, ngoten maksud paham ya? Meskipun sampean rasa diwarai kita pinter kabeh lah. Bangsa bodoni wak wis do ahli. Fadallahuma bi ghurur. Akhire Nabi Adam takok, "Lu resepe piye ben aku abadi?" Ya kon kudu mangan wit khuldi. Padahal wit khuldi itu dilarang oleh Allah Taala. Tapi itu satu-satunya cara kalau kamu ingin abadi di surga. Lah berhubung mulai ngomong nganti nangis, akhirnya Nabi Adam mulai tertarik. Barang mulai tertarik Nabi Adam eling, tapi saya dilarang makan pohon itu dilarang. Akhirnya terus iblis itu sumpah. Waqa sama huma inni lakuma laminan nasihin. Wallahi, aku jujur. Nah ketika dengar kata wallah, Nabi Adam itu yang soleh. Soleh banget. Ketika dengar kata Allah itu ada garansi. Garansi itu jaminan Allah itu zat yang hebat, yang super, yang maha. Maka enggak akan ada makhluk menyebut Allah kemudian mencatut dan bohong. Gempur nak ngoten. Akhirnya mangan wit khuldi. Nah, sama nak ben disenengi Nabi Adam minimal kados kula. Minimal. Akhirnya Nabi Adam niku mangan wit khuldi terus disalahno mbek pangeran. Wong ku buah sakmono akiye miliaran kok ana sitok tak larange mbok langgar jam sik nemen iku. Wong kabeh ku halal, sitok harame kok keberatan. Nek wis mbok tiru kowe. Bangsa harammu keberatan. Pemene kowe sing diharamno akeh tambah banyak kan. Akhirnya kenapa Allah maklumi Nabi Adam? Ya Rabbi. Gusti, iblis itu sumpah ngangge asmane jenengan. Ini cerita tentang tafsir Ibnu Katsir. Ma adzunnu anna ahadan yahlifu bika kadiban. Engkau ini zat yang maha. Maka saya tidak akan pernah mengira bahwa ada seseorang mencatut nama engkau kemudian dia bohong. Yaitu kata kuncinya yang ayat waqa sama huma. Apa sumpah? Ya contoh gampang kalau berkali-kali tiap ngaji cerita. Kalau ini muridnya Mbah Maimun. Misalnya ada orang biasa bodoni kula. Wis biasa bodoni kula lah. Tapi nak muni Gus kowe ditimbali Mbah Mun. Kira-kira tak konfirmasi apa ndak? Ndak kan? Ya kok pengurus yayasan timbali Pak Najib, kok pelayan tenan kan? Gambare PHK wis. Misale. Senajan to sing ngabari iku ya biasa bodoni. Tapi ning yayasan menara Pak Najib wah. Bahaya pokoknya nak ditentang misalnya. Nabi Adam dia ngertos, nah iblis biasa bodoni Pak Najib, tapi masalahnya muni wawah. Akhirnya Nabi Adam ma'azunnu anna ahadan yahlifu bika kadiban. Kulon mboten nate nyangka Gusti ada orang pakai nama engkau kemudian dia boh.
Wis sampean bayangno, misalnya sampean anak buah Pak Harto atau anak buah presiden siapapun. Wis santri. Kancamu biasa bodoni, nak utang ra nyaur. Pokoke biasa bodoni. Tapi saat itu muni, Kang, ditimbali Mbah Maimun, ditimbali Mbah Arwani. Kira-kira kamu konfirmasi ulang apa enggak? Enggak kan? Karena yang manggil itu maha. Mulane akhirnya Allah itu maklum, Nabi Adam salah maklum. Mulane lucu, carane ngusir Nabi Adam itu lucu. Dam kita usir ke swarga, nyen aturane sing melanggar diusir. Tapi tak sangoni. Disangoni dong. Mulane disebut fatalak ko Adamu mir rabbihi kalimat. Adam disangoni, talak ko itu talak ijazah. Dadi lucu carane ngusir, yo kowe tak usir tapi tak ijazah. Engko itu waca. Engko tak balekno nang swarga. Lho mboten ini kan ngaji tafsir tenan, kula mboten mau itu kasar ngaji tenan. Lho ben sampean ngerti, nak kula niku ngregani mbah kula bolak-balik matur Pak Naji. Mbah kula niku ndamaraani buyut Asnawi sepuh. Dadi nek ora pinter kok ora ngregani buyut. Ini mau ngono tok tujuan. Dadi mboten pamer kula pinter. Pamer buyut-buyutku ndek putu pinter ngoten tok. Bendongane ra rugi, menawa ya tau nangis lho kok ndek putu pinter, menawa ya tau nangis tenanan. Ya lumayan kan ono. Ya ono sing mustajab sing ora wong akeh. Nah, sing pinter sing ra mustajab niku wong dibuyut pinter kok melok pinter, rugi lho gak. Kan wong nak di mbah-mbah alim iki jatah syafaat. Nak kowe alim dhewe rugi gak gunane hak. Tugale anak usuga kok mergawe rugi, warisan akeh kok mergawe. Dadi putune wali yo pilihane kali. Niru alime utawa ora usah niru mergo untuk fasilitas numpang. Iku yo wong pinter. Akhirnya niku disangoni Pak Najib. Fatalaqa Adamu mir rabbi. Jelas ada kata mir rabbi. Lho luar biasa wong diusir kok disangoni. Mboten Nabi Adam sing nyuwun ya kan disangoni. Ngene lho sampe tak usir tak sangoni iki. Waca ya. Diwaca. Mulane dawuh ulama-ulama, iblis diusir ke swarga, Nabi Adam ya diusir, padha diusir, ya padha salahe. Kene apa Nabi Adam kok disayang pangeran? Muga korban penipuan. Lha boten iki cerita. Wong niki mumpun malah direkam ya. Ampun, Pak. Niki tukang maksa tiga. Mungkin di sepura pengiran nggih. Amine ora padha wae. Nah itu mukjizat Quran. Sampeyan golek apa saja ada. Kenapa Nabi berharap begitu berharap kalau barokah mukjizat Quran fa'arju an akuna aktsarahum tabi'an yaumul qiyamah. Kenapa ada kata yaumul qiyamah? Kowe nek anut Nabi mung ning donya tok iso wis khotimah. Kalau dijamin yaumul qiyamah artinya kamu menjadi umatnya sampai hari kiamat. Artinya Anda lulus. Lho nggih to nganti dadi umatnya Nabi fi yaumil qiyamah berarti Anda lulus kan? Paham ya? Maka kata yaumul qiyamah ini penting untuk memastikan Anda husnul khotimah. Sampean suka ayat hisab, ada ayat wa qaddaruhu manazila li ta'lamu adada sinina wal hisab. Kamu pengagum ilmu sosial. Ilmu sosial paling gampang ya lomo. Lomo apian, gak pemarah, gak mecatan. Sak terusé lah. Lho Nabi ki digawe ngoten, walau kum tafaddul ghalidul qalbi lan faddu min haulik. Bapak sosiologi Islam jenenge Ibnu Khaldun. Ibnu Khaldun sing terkenal ngarang mukadimahnya Ibnu Khaldun. Itu di antara cara muji Quran. Saya ulang lagi, di antara cara muji Quran itu muji pakai ayat itu Pak Nasib. Hada Rasulullah mu'ayyadun bil ruhil qudus wa mu'ayyadun bil kauni kulli law syaa. Ternyata apa loh, jadi kula apa lagi. Sanggup mawon kula ngaji ning ngarepe Mbak Asnawi Sepuh. Ini Rasulullah orang paling dicintai Allah dan beliau bisa memanfaatkan alam raya ini untuk kekuatan dakwahnya. Nabi bisa memakai Israel untuk membunuh orang yang menentang beliau. Bisa pakai Mikael, semua harta milik beliau kalau mau pakai Mikael. Bisa apa saja. Tapi nyatanya beliau untuk dakwah disangoni pangeran ngene lho, mat nak dakwah iku ya aja wangkot. Aja fadzon ghalidul qalbi. Nah iku mbok langgar lan faddu min khaliq, wong bubar. Entekno oleh mualim, terus terkenal medhit misoan. Tuntas-tuntasno. Itu hebatnya Ibnu Khaldun. Hada Rasulullah mu'ayyadun bil ruhil qudus wa mu'ayyadun bil kauni kulli lausa'a. Itu pun andekan melanggar hukum sosial dibayangkan lan faddu min khalaq. Betapa pentingnya ilmu sosial. Mane Nabi ngendikan wong kudu lomo nak masak eling tangga karena sosial ini penting. Lho kula mboten niat sombong, kula sering lomo kalian tangga. Pikiran kula sederhana, kula yen dikandani bapak mbah kula nggih terkenal lomo. Wong desa ora roh, kowe alim apa gunane apa ora pengen ngaji kuwi. Tapi nak lomo kan karuan roh gunane dhuwit.
Mulane menara wis bener. Wong ngene iki ora roh gunane ilmu, nak kopi malah roh. Jadi angen-angen ya bener terus juga sugih kopi. Pemene disangoni tambah roh. Tapi ku haram ra duit panajib duit menara dienggo ya dosa. Lah nak kopi kan murah kan. Iku kadang ra duit menara sumbangan. Artinya gini, kalau Anda pakar sosiologi juga tidak kehilangan sumber dari Al-Quran. Itu ayat walaupun tafadzon ghalidul qalbi lan faddu min haq. Nabi kenapa mudah diterima banyak orang? Karena pemaaf. Fa'fu anhum wasfah. In udhiya ya'fu wa la yu'aqib wa in khusima yasmut wa la yujab. Kayak apa? Nah, sampean kepengen jadi ahli tasawuf, terus melarat radhi popo, terus mau kamlaku pinggir segoro. Mbok golek Nabi Khidir apa ora ro lah. Ngono ku yo ana ayate, qulillah sumadzarhum fi khawdihim yala bun wis kabeh ku apa. Makhluk kabeh la yadurru wa la yanfa. Yo ana dalil. Nak bojo akeh kok didalilkan fangkumatu balakum minan nisa masna wa sulasa ruba. Didalil tapi ora nasibe ora ngarah ngono tak jamin. Cara Kiai Jawa Timur 1 tambah 1 tetap 1. Lah kenapa? Tambah 1 yang 1 minta cerai. 1 tambah 1 tetap 1. Guyonane kok tenan. Pun cukup niki, pun pinter niki pun. Wonten kula nu yakin ngaji teng mriki mboten krana jenengan nggih karena biyut kula lahir teng Gambaran. Biyut kula kandung namanya Hafsah binti Maksum bin Shalih pancen kula riyen zaman Mbah Pasugeng sering Mbah Pak garwane Mbah Nur riyen sering tengene Mbah kula juga riyen kok. Mbok piye critane pokoke diwasiati kan urip-urip Gambaran. Pokoke urip wonten lawan kula biasa ikhlas ya coba kon koyo umume kiai kon tertib mboten saged wis biasa ikhlas donya mulai dhisik ra tertib kon tertib piye. Wis dalile ya Allah ya falu mayasa ngono wae. Dalile ku Allah ya firu ya lima yasa wa yu'adzibu ya mayasa. Ora malah dudu nyok kon mikir. Ajaran tasawuf bapak semaning kula kenang setunggal. Hak misalnya ana tanggamu de Innova, terus ke mikir. Iku nak bane alus mesti oleh tuku, nak oli nentek oleh tuku piye, terus engko wayahe memperbarui STNK piye. Iku goblok to ora melu duwe kok. Nggih wonten santri goblok ngoten. Wong kok di Alphard pajeke bro 15 juta. Duit 15 juta pada kudu sepeda motor. Wong ora melok duwe kok melok susah. Perkara bayarno pajeke. Iku enggak kira-kira wong niku wong goblok apa wong pinter? Goblok kan? Lah donya ya ngono, donya wae pangeran kok kowe sing mikir. Ya ben terserah pangeran. Mulane cara kitab hikam ja'id tadbir fama qoma fi ghairuk la tuqim bihi nafsa. Kowe ora usah ngatur donya, ana sing duwe, rupane barno wae. Mesti barno iku ya pantese ketua yayasan menara ya mikir menara. Pantese kula diundang sepuh ya teko. Ora usah mikir temen-temen. Sampeyan pantese nganggur ning omah ya nekani pengajian. Pokoke urip putih. Wis sing enteng-enteng ae. Timbang ning omah kukar-kukur wis nekani pengajian. Mulane ora usah target paham Pak Najib, demen kecewa. Aku yakin teko ambek rokokan wis teko cerita wah sing ngaji wae jajane ya wae bojomu ya mbok takok Pak mbok tukok napa Pak aku wah lali bobok kowe ra paham teko nggo jajan ambek paham ra nggo jajan bojomu seneng ndi gak penting ke paham to ora penting teko nggo oleh-oleh apa meneh nak mampir ATM gawani sik 2 juta. Soale uripmu juga gampang mawon kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika sayat wong sing seneng. Pun nggih cepet nggih. Pun niki pun pinter niki pun. Mun pinter niki pun bos. Ya jadi kula waos ya tak bire teng kitab Fathul Bari. Jadi Nabi berharap umatnya banyak itu karena mukjizatnya Quran. Coba mukjizat Quran. Barokah Quran itu kita pinter nganti saiki. Coba kalau mukjizatnya Nabi tongkatnya Nabi Musa, kepengin roh wae tok Turki. Iku wae nak utekem jenis suudzon ragu iku tenan ta ora. Nak kowe jenis wong jaduk kepengin ya. Paham nggih? Nak jenis klenik terus ku angger tongkat mbok goleki. Mulane tongkat ku laris perkarane wong kabeh mbayangno koyo Sunan Bonang. Kalau di konco kiai amen go tongkat ya tak takoki aku tongkat iki asli Gus koyo Sunan Bonang. Aku krungu wong muni asli ku nganti lali jumlah ya.
Kayak samurai, anggere wong yo muni. Asli. Merah delimo anggere wong sing duwe yo muni. Kuwi wis sering Pak Najib keparani kamu. Gus kabare jenengan ndek lambe ontoku sumo. Sing asli, Gus. Lah kowe jare sapa? Jare ngeten-ngeten. Larang niku Gus. Lah terus nak larang piye? Kula tumbas Gus. Lah piro lah sak miliar? Yo wis tuku sak miliar. Mengke kula golekno pembeli. Oh, boleh maklar. Wah, kula ya mboten ngarah duwe potongan-potongan ngates kula mboten duwe. Kudu potongan kok sampean sing duwe. Sing rapati ngaji, ora pati istiqomah mulang, langsung ya satu-satunya dalan kepen kondang ya ngono iki. Lah kok wis kondang lewat ngaji. Mboten niat sombong, maksudnya ben sampean ben ngerti, kondang tenan ya para pangeran iku ana Antakusuma barang aneh-aneh. Jadi Quran itu solusi. Kula contohkan sekian contoh ya, sing Quran itu betapa hebat. Kata tiang niku umume wong niku gak ada masalah. Dan Quran itu datang dengan cara limangkana yarjuwa. Agama ini untuk siapapun yang selalu punya harapan. Berapa orang yang punya masalah besar? Satu-satunya yang menyembuhkan apa? Harapan. Dan itu yang diulang-ulang Quran. Warjul yaumal akhir. Agama ini limangkana yarjuwa wal yaumal akhir. Pulau niku sering diciptani bapak. Bahkan wonten maling. Kepengin tobat wis ra iso maling, akhirnya mati teng penjara. Niku ditiliki bapak niku mau cerita. Iki dongakno anak kula niku dados tiyang sae. Lho era anak wis hafal Quran. Kayak apa Indonesia? Ya sekitar roh Indonesia. Anake wong ra iso maca Quran, melok TV iki iso maca. Kula nu nate diparani wali murid teng Jogja. Zaman kula tesih teng Jogja. Tak takoki, preman. Saiki poso. Tak takoki, kenapa kok poso kane? Anak kula melok TV iki, Gus. Bareng poso ra kuat yo gendong, susu aku isin. Akhirnya poso. Agama ini limangkani selalu ada harapan. Lho nak wis nemu akal entek nakal, lho kiai sik nasihati, sementing husnul khotimah. Dikai fasilitas, mangkana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Dadi roh wong ra salat, roh wong beling, Islam tetap memberi harapan. Iso wae sampeyan husnul khotimah. Kayak apa iso? Takokno para psikolog, pakar psikolog sak donya. Solusi terbaik adalah orang selalu punya harapan. Quran ya datang seperti itu, limangkana yarjuwa wala ta'asu mirau illa. Kayak apa? Lah saiki kudu rapati ngaji Quran. Kiai apa maca kitab dari mau itu hasanah. Iku wajib sepuro kowe kula yakin wajib. Nasihati mana sih? Dibaleni tahun ngarep ra teko aku yakin. Mulai kula menate ngomong, kula kan mun bolak-balik teng mriki ya mesti kula pokoke regani buyut-buyut kula maca Bukhari. Niki kitab sing kula bidone kitab Bukhari. Ben sawangane kula goblok dadi nggawa sarah enak. Sampeyan kan wis pinter, usah sarah wis paham. Dadi nggawa sarah kemungkinane loro, saking tawaduke, mergo ora iso ngurai matan kecuali dengan sarah. Atau berkebutuhan sudah luar biasa, matan kok sudah dilewati, akhirnya butuh sarah. Ayo milih nggawa sarah kemungkinane dua, gak paham sehingga butuh sarah, atau matan terlalu sehingga butuh sarah. Milih sampeyan harus aku, sampeyan. Nak gak mergo kowe medhit. Eman tuku dhuwit nggo tuku sarah. Welek-elek wong. Bukhari kan mau pinten Pak 200.000. Bar sarah regane piro Fathul Bari? 2.400.000 mundur ya. Lho kula kadang di kanca kiai. Gus kula maca Bukhari ora paham, yo tuku sarah, gak terus larang. Amit tenan. Kowe ku kiai disalami templek gelem bareng tuku kitab ra gelem. Lho kula niku mboten sombong. Musnad Imam Ahmad itu regane 2.700.000. Kula gadah kali. Kula niku kitab rata-rata punya 2 3. Beda percetakan. Kula Ihya nganti lali jumlahe. Kula gadah Ihya zaman ngaji Mbah Mun. Niku cetakan DKI. Sing tak sinau ni cetakan Toha Putra. Terus kula gadah cetakan Darul Hadis Al-Qahirah. Terus gadah Ithaf gadah kali. Cetakan Darul Zikr ambek cetakan DKI. Mun hitung kalau sampean dhuwitno wis kakuwati niku. Mboten iki mboten niat gojlok nggih, cerita mawon. Sampeyan tersinggung ya alhamdulillah ben ana perubahan. Ana perubahan. Ya apalo hadis iki nggih, fa arju an aku na aktarohum tabian yaumal kiamah. Dawe Nabi, semua nabi punya mukjizat dan gara-gara mukjizat itu banyak yang iman.
Tapi sebanyak-banyak mereka iman tetap kalah ambek mukjizatku Quran. Nah Quran itu fa'arju an akuna aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah. Nabi jelas ngendikan wa inna makana alladzi utituhu wahyan auhahu wa ilayya. Fa'arju an akuna aktsarahum tabi'an yaumal. Mergo Quran nunggoni umat Rasulullah sampai kiamat. Lho ora terimo ning donya kang sampai kiamat. Cerita tentang tafsir Ibnu Katsir, sampean arep pecel delok Ibnu Katsir tentang surat Tabarok. Niku Quran nunggoni sampean nganti mati, wonten tiyang mbuweling ora karuan. Wis kok kowe lah mbeling. Ya kayak aku ya ora apa-apa, pokoke terserah lah. Ngono kok sentimen kok cawe wedok kok sensitif. Kok sensitif banget. Apa dhisik sobek mungkar nakir, apa digebuki. Niku terus muncul surat Tabarok itu muncul. Saya ada di dia. Kalau kamu mukuli dia berarti mukuli saya. Loh kamu siapa? Saya Kalamullah, saya surat Tabarok. Tapi dari mungkar nakir prosedurnya karena ini fasik harus saya pukulin. Tapi juga prosedur Allah tidak akan nyiksa orang qalban wa al-Quran. Inna wa ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Quran. Mungkar nakir juga makhluknya Allah, dia juga kena aturannya Allah. Jika kita manusia punya aturan nggak boleh nginjak-nginjak hafid, mungkar nakir juga kena aturan nggak boleh nginjak-nginjak hafid. Memangnya mungkar nakir bebas hukumnya Allah tidak bisa. Dia harus tunduk sama hukumnya Allah. Semua makhluknya Allah harus tunduk sama aturannya Allah, termasuk malaikat. Ikramu ahlil Quran wajib. Mungkar nakir juga kena aturan itu. Wah bantah-bantah. Tapi aku pun tugasnya kon nutuki wong fasik. Iya tapi masalahnya aku ning jero nek nek nutuki wong iku ya kena aku. Akhirnya debat. Ya wis, takok pangeran. Matur surat Tabarok mek mungkar nakir. Teng mahkamah pangeran mboten teng Kejagung mboten langsung. Mboten teng hakim donya. Bareng matur pangeran surat Tabarok mukadimah ekstrim. Ya Allah, jika saya tidak bisa mensyafaati orang yang menghafalkan saya, famku anni min kitabik, mendingan rasa jadi kitab buka, gak keren. Ternyata gak bisa nyafaati. Terus gawe pangeran, sudah ini terserah kamu, silakan syafaati. Akhirnya masyhur syafaatul Quran itu yadfa'u anil adab, tadfa'u anil adab. Makanya Islam itu luar biasa. Ada syafaatul Quran yang menolak terjadinya adab. Ada syafaatul Rasulillah yang menanting orang setelah kena azab. Jadi kita ini bena syafaaten. Ada syafaat yang menolak azab. Ada syafaat setelah kita kena azab. Kayak apa nasibnya Islam? Bagus betul. Kita punya dua fasilitas. Syafaat qoblal azab. Sama syafaat ba'dal azab. Kayak apa Islam? Lagi-lagi baru kayak syafaat ayo. Wabe wong Islam sing fasik-fasik. Tetep wani Islam mergobo. Dijanjeni syafaatul Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mulane tetep fa'arju an aku na aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah. Wes wis pinter dhewe. Pun nggih. Anggap ae wis pinter. Pun iki terakhir kula wacana kita. Mun terakhir tenan iki pun. Kok kepinteran malah nyanyi aku ribet. Ya masih orang mungkin kan ya mungkin mawon. Oh. Kula niku pengajian niku paling pengapesan nek diundang menara mriki buyut kula tiyang mriki. Kalian lasem. Mas Mbah kula niku namine Sofyan niku garwa Mbak Idris niku lasem. Terus buyut kula lanang tiyang lasem, putri tiyang mriki. Terus wis wae critane terus akhirnya digo kalah-kalan. Sakjane Pak Najib itu mboten Mbah Saleh, mboten Mbah Maksum, tapi gayane mewakili. Iya, wah. Repot iki. Gayane itu kayak mewakili buyut-buyut kula. Akhirnya kan ya kayak wajib taat ngono akhirnya. Nggih nasib niku napa? Kula waca niki terakhir kula waca. Niki kitab namine kitab Al-Muwafaqat karangane Imam Syatibi. Tapi Syatibi yang Al-Usuli. Imam Syatibi itu dua-duanya terkenal. Yang satu ahli sab'ah, dia ahli Quran. Syatibi sing terkenal sing dipakai Mbak Arwani ketika nulis napa? Sab'ah. Syatibiyah. Kula sing Firzul Amani napa? Firzul Amani. Monggo kula kiai dadi rowan, pantese ya rowan. Wonten Syatibi Al-Usuli itu pakar usul fikih. Semua tahulah. Yang arang kitab Al-Iqtisam, sekarang kitab Al-Muwafaqat. Itu Asy-Syatibi Al-Usuli. Itu ketika memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niku redaksine ngenten. Redaksine.
Wa nasyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa habibuhu wa khaliluh as-sadiqul amin. Al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Bimillatin hanifiyatin. Terus ketika beliau mensifati millah hanifiyah, faya tahmilul jama'al ghafir dhaifan wa qawiyya. Kamu orang dhaif juga difasilitasi Islam. Dulu Sayyidina Utsman itu ketika perang Dzati Usra sumbangannya besar. Tapi mau disaingi wong fakir sing ajurru so'aini. Karena sama-sama 50%. Ada orang zaman perang Tabuk, perang Dzati Usra lah. Itu misalnya nyumbang 1 miliar, tapi itu kadang mau 50% dari hartanya yang 2 miliar. Wonten tiyang datang, ya Rasulullah, tadi malam saya buruh, cara Jawa buruh. Kulo angsal 2 kilo lah kira. Niki sing 1 kilo untuk jenengan, yang 1 kilo untuk keluarga saya. Itu juga 50%. Dan barokahnya mental seperti ini Pak Najib, ribuan orang Islam itu nggak terganggu. Maksudnya bener terganggu kan? Ini ruang tenan, sing saya fikir-fikir nih. Mboten iki cerita tenan. Andai kan yang fakir itu tidak urun beras, maka urunannya Utsman tidak bisa dipakai beli senjata. Karena entek gue konsumsi. Tapi baru kayak yang fakir itu menyelesaikan dirinya sendiri. Akhirnya jatah uang dari Sayyidina Utsman sakit jika peralatan apa perang. Umpama zaman perang Indonesia itu yang fakir jaluk beban negara, rasido tuku senjata Indonesia ngelawan Belanda. Tapi baru kayak yang fakir terus urun telo, urun ya bote, pokoknya akhirnya tentara itu semangat. Jadi sopong pikir gak penting banget. Lo tentara-tentara nasional dulu iso nglawan Belanda penjajah baru kayak pikir-pikir sisane nyumbang ya bote. Gak ono ning gone sejarah nyumbang pizza. Burger ora ono. Ya mboten guyon tenan kula niki. Mboten kula tak niati ngaji teng bahas nabi. Kersane sampean gak perlu ngrasa utang jasa. Panjen buyut kula tiyang mriki wis. Kula lah ya wau mati hayu, gak penting undangane panitia ora penting blas. Jadi Islam ini juga menolong, mungkin tak persaksikan teman Najib. Terus diterusaken malih wa tahdil kafata fahiman wa ghabiyya. Islam juga menguntungkan millah, nggih. Rujuknya muannas itu millah ya Islam lah. Itu juga menguntungkan sing cerdas, juga menguntungkan sing goblok. Sama nak beri contoh, ini kisah nyata. Kalau nu gak ada candalem, mbah-mbah Pak Najib. Niku menangi Badur Rahman. Badur Rahman buyut kula. Kula di mbah kandung saking mbah putra. Niku namine Mbah Sidik. Mbah Sidik gak ada abah namine Badur Rahman. Lah Mbah Supo niku derekno zaman Badur Rahman, mulai perawan alit ngantos terakhir derek kula. Wafate era kula. Mau sepuh sangat. Zaman iku sering puasa beda Pak Najib. Ya cara sakniki Setu wae Ahad. Mesti Pak Najib milih Ahad tak jamin. Pokoke bangsa poso milih guri. Sing keri. Mbok nak bodo ora roh. Lah niku tak crita kula. Kula niku kan ya jare celuk wong alim nggih, sering maca teng Iyanah lah. Nek ana hisab qot'i, khilaf mbek ruyah hukume ngene. Mulai riyen teng Iyanah wis jibat kan. Kalau hisabnya qot'i dan muqaddimahnya apa? Benar. Ada yang mengatakan kudimal hisab qot'i ala ru'ya. Sisi tok tetep tabimu ru'ya ala hisab sugi. Seiling dene wancen wengi golek takbir mesti disangano akeh dene golek takbir. Golek takbir loro, ana sing hiburan, ana sing nggo nangkal musuh. Tapi apapun itu khilaf wis kunane kuno wis ana khilaf. Zaman teng Iyanah pun dene ana wong bakas lagi kuwi kurang ngaji. Niku crita ngeten Pak Najib teng kula. Gus, sakjane ngono iku gampang. Napa, Mbah? Angger tanggal 15 sing ser iku sing bener. Artinya apa? Ada teori nyuwun sewu, ada teori orang awam yang bisa menguji wong pinter. Misalnya ngeten nyuwun sewu, misalnya Pak Najib milih tanggal 1 iku Setu, kula Ahad. Kan ada 15 versi Pak Najib, ada 15 versi saya. Lha iku kon delok jare. Angger sing bunder ser, jebule Pak Najib sing muni, jebule tanggal 15 wis mulai ra bunder. Jebule 16. Artinya apa? Islam itu juga fasilitasi nyuwun sewu wong bodoh. Ya iso ngukur pendapatnya wong pinter dengan cara seperti itu. Yo botenan borani kan mau cerita. Jadi Islam sing ahli falak ora kok sing roh falak wong ahli falak kok wong bodoh lah iso ngukur kebenaran. Ya misalnya sampean gloyor poso iku Jumat. Jebule 15 cara sampean, jebule orang bunder ser. Bareng sing cara wong cara sampean 17 jebule bunder ser. Kan terus ketara di sing
Salah. Artinya Islam itu ya fasilitasi wagobian fahiman wagobian. Jadi dari sapa wong bodho iku terus kalah, ndak mesti. Jajal imam dipilihno sing pinter. Sing wacanane apik, fikih apik. Enak dadi wong bodho, Fatihah ditanggung. Lho, dari wong bodho kurang penggawean tapi nanggung wong. Atuk ditanggung kan numpang liwat kan. Swarga ki ngoten. Pengumuman pertama, wong alim mlebu swarga. Kudu alim allamah, kudu sinau alfiyah ngapal, kadang sekolah didek. Nak gurune Pak Najib kurang makna salahno terus. Pengumuman kedua, dan para pecintanya. Iku mau urun pesolatan, urun mabadik. Enak dadi wong bodho wong pinter. Wong-wong sing pinter ku pakar-pakar mikir wong bodho. Enak dipikir dhewe. Samane Islam iki yo fasilitasi ngoten. Nggih masuk akal Pak. Dadi Gus gampang kok nak tanggal 15 iku delok endi sing ser sesuai tanggal masing. Artinya kula boten membenarkan pendapat ini ndak cerita mawon. Orang bodoh juga punya cara-cara nguji akuntabilitas pikirane wong pinter. Duwe cara. Jangan kira wong bodoh gak dicoro riyen nyun sewu zaman sahabat yo duwe cara mencintai Nabi wong bodoh duwe cara. Wonten sahabat itu kadang saenake dhewe. Nabi cilik ning daleme. Assalamualaikum mboten dijawab. Akhirnya dibalani Nabi, Assalamualaikum sampai 3 kali. Padahal sahabat itu waro albab, dengar sekali kalau Nabi ngendikan Assalamualaikum. Walhasil suatu saat cocokan dengan sahabat liya. Nabi tahu ning gonem ya tahu. Piye nak salam? Ya salam langsung aku kesusu jawab. Dia jawab salamin Nabi ku wajib. Gak nak aku ora tak jawab. Biar toh. Lah alasane apa? Baru kaya tak jawab Nabi salam ping 3. Jadi aku untuk salamin Nabi 3, kira mau untuk sisap. Dari sing pinter. Wah, cara Jawa wah teman. Jadi mulai dhisik wong yo maksudnya yo ono wae, mazhab ngono iku yo ono wae. Cocok ya? Mboten iki sampean mungkin anut-anut kiai sing tenanan kula niku ora maca mawon. Tapi akurat kula. Kelebihane kula niku akurat. Di bangsawane sopan jebule akurat, dikira-kira tok. Akurat wonten kitabe. Wa tad'uhum binida'in mustarakin daniyan wa qasiyah. Dan Islam itu memanggil-manggil mereka baik orang yang dekat maupun orang yang jauh. Orang yang sekarang baru maksiat, baru salah, baru bergumul dengan dosa juga dipanggil oleh Islam. Qul ya ibadilladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Sing apik ya diceluk, sing sedang jauh juga diceluk. Islam enggak pernah memutus hubungan rahim. Siapapun boleh jadi orang baik. Yang jelas-jelas asrafu ala anfusihim tetap diceluk la taqnatu mir rahmatillah. Dipanggil-panggil lagi wa anibu ila rabbikum wa anibu ila rabbikum. Maka ciri khas ahli sunnah wal jamaah adalah memanggil bukan mengusir. Makanya ahli sunnah buatan usum, buatan takfiri buatan usum. Karena semangatnya itu memanggil bukan mengeluarkan. Watar fuku bijamil mukallafin mutian wa asiyah. Dan Islam itu sayang sama semuanya. Mutian yang taat ya disayang, wa asiyan juga disayang. Kayak apa orang Islam sing ahli maksiat? Nabi sik ngekeki fasilitas syafaati li ahlil kabair min ummati. Artinya Islam ini fasilitas sing taat karuan baik. Sing maksiat pun diberi harapan dan Nabi juga menjanjikan mereka dapat hak apa? Syafaat. Ya, tapi ya tahu diri ya jadi syafaat tok ora tau taat ora jelas sih. Mau cerita bahwa Islam itu tidak hanya mikir sing mutian, juga mikir wa asiyah. Jadi ini kitab mukaddimah teng kitab Asy-Syatibi Al-Muwafaqah. Niku piyambake ngarang berdasar mimpi ketemu tiang-tiang soleh. Ya terus niki kula persaksikan kersane niki mun kula suwani mulai niki. Nah, niki kan watah dilkafah fahiman wa hufiyah. Terus watat uhum binita'in mustarakin daniyan wa qasiyah. Watar fuku jamil mukallafin muti'an wa asiyah. Semuanya dapat fasilitas. Nggih ngoten sok diterusno ya. Sanggup khatam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.